kedah wonten ing majelis menika yang kita sampaikan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Semoga wonten kesempatan ingkang sepindah kita tansah muji Allah Subhanahu wa taala lantaran nikmat hidayah, nikmat iman, sehat, sempat ingkang Allah Subhanahu wa taala senantiasa curahaken wonten kita sedaya sehingga dumugi wekdal menika tasih saged istiqomah nggih beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dumugi Allah Subhanahu wa taala senantiasa paring kehampilan dumateng kita sedaya nginipun istiqomah wonten ing ageminipun menika. Amin ya rabbal alamin. Salawatipun salam kita tansah tercurahkan dumateng suasana kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in, tabi'in kaum muslimin, dugi yang muslim masa mangke. Dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring kesembuhan dumateng sedaya kita kaum muslimin ingkang nembe dipuji kalian penyakit utawi Allah Subhanahu wa taala mugi paring jalan keluar dumateng sinten kemawon sedaya kita ingkang nembe dipuji kanthi masalah-masalah sanesipun. Bapak sedaya, Allah Subhanahu wa taala nate berfirman dalam sebuah ayat, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah paling dawuh beramallah, perbanyaklah amal. Fasayarallahu amalakum, Allah bakal ningali amal kita sedaya. Wa rasuluhu wal mu'minun, begitupun rasulnya lan orang-orang beriman. Nah, bagus sedaya, Allah Subhanahu wa taala paling dawuh dumateng kita sedaya supados ngakah-ngakahi amal soleh. Amal soleh. Sanesipun ayat menika umum, wa qul i'malu, berbuatlah semau kalian. Allah bakal melihat semua amal kalian. Ketika amal itu buruk pun Allah akan melihatnya. Artinya samangke bakal dipun paringi balasan yang setimpal. Begitupun amal soleh yang kita tindakan. Semanten ugi bakal Allah nilai, Allah catat boten-boten ingkang dipun lewataken sekecil apapun pasti napa Allah Subhanahu wa taala samangke bakal perlihatkan dan bakal paringi ganjaranipun. Nah niku. Ugi Rasulullah SAW nate ngendika wonten hadis sanesipun ingkang dipun riwayataken oleh setunggal seorang mufasir yang Imam Ibnu Katsir taala mengatakan dalam kitabipun Nabi bersabda dari situ, wa idza aradallahu bi 'abdin khairan ista'malahu qabla mautih. Ketika Allah Subhanahu wa taala menghendaki suatu kebaikan bagi seorang hamba, ista'malahu qabla mautih, Allah bakal menggunakannya, memperkerjakannya sebelum kematiannya. Kemudian para sahabat bertanya, qalu ya Rasulullah, para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, wa kaifa yasta'miluhu, bagaimana Allah memperkerjakan hamba menika? Rasul ngendika, yuwaffiquhu lil amal, li amal saleh, yuwaffiquhu li amal salihin tsumma yakbiduhu alaih. Allah bakal gampilaken, Allah bakal paring taufik dumateng hamba menika supados napa beramal soleh. Allah gerakkan manahipun hatinipun supados beramal soleh. Beramal soleh napa kemawon? Amal soleh yang dipun dawuhaken wajibaken utawi langkung-langkung dipun sunahaken dakwah lan sakpitutipun. Nah, kemudian apa? Tsumma yakbiduhu alaih. Kemudian Allah bakal mencabut nyawanipun dalam kondisi sedang beramal soleh menika. Nah niku. Niki nalika napa? Allah Subhanahu wa taala menghendaki kebaikan bagi seorang hamba, Allah bakal jadikan tiyang menika semangat dalam beramal soleh. Napa kemawon ingkang sifatipun amal individu, kados salat, kados napa siang, lan sakitulipun utawi amal-amal yang sifatipun nggih sosial, saling membantu, paring sedekah, menjenguk tiyang ingkang nembe gerah lan sakitulipun. Nah niku termasuk amal soleh. Pramila niku di antara tanda kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan dumateng seorang hamba, nalika hamba menika tergerak, senantiasa tergerak untuk melakukan amal soleh. Nggih, napa kemawon amal soleh menika, dan kemudian Allah bakal nyabut nyawanipun tiyang menika dalam kondisi beramal soleh. Apa sebab bakal dipun
dipun paringi husnul khotimah. Nggih, bakal dipun paringi husnul khotimah. Nah, pramila semoga nika sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang paring motivasi dumateng kita sedaya supados napa? Supados beramal soleh. Oke, di antara doa yang kita senantiasa lantunkan apa? Allahumma sta'milna wa la tastabdilna. Ya Allah, pekerjakanlah kami, jangan ganti kami dengan orang lain. Gunakanlah kami dalam amal menika, dalam dakwah menika. Jangan sampai diganti dengan kaum yang lain. Nah, ini di antara doa ingkang kita tindakan, ingkang kita lantunaken. Nggih, Allahumma sta'milna wa la tastabdilna. Ya Allah, pekerjakanlah kami dan jangan ganti kami dengan kaum yang lain. Karena kerugian menawi kita sampun boten dipun harapkan amal solehipun oleh Allah Subhanahu wa taala, bakal dibiarkan kemudian bakal diganti kalian umat yang lain, kaum yang lain. Nah, niku dados kita ingin bertahan amal soleh. Nikon bertahan apa tergerak melakukan amal soleh sehingga apa kebaikan yang kembali dumateng kita kiamat. Nggih, menawi kita misalnya pun kok boten tergerak, mangke bakal wonten tiyang sanes ingkang berperan untuk menghidupkan amal menika. Saya amal dakwah, saya menika napa amal-amal sanesipun. Nah niku. Pramila semoga kita ngharap mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supados napa memperkerjakan kita. Nggih, supados menggerakkan kita supados untuk beramal amal saleh menika. Jamaah rahimakumullah, kita langsungkan materi ingkang sampun kita waos wonten ing bagian ingkang sampun kepengker kita menika wonten ing akhir pembahasan kitab shalah. Nggih, akhir pembahasan kitab salat nggih menika terkait salat jenazah sampun kita waos kalau ini saniki bagian akhir nggih menika mengkuburkan nggih, menguburkan. Dados kalau ini wonten 4 perkawis terkait jenazah menika kan kita segerakan nggih menika memandikan, kemudian mengkafani lan mensolatkan sahabat terakhir menguburkan. Ya, apabila dipun ngendikaken wonten ing kitab menika yudfanu fi lahdin mustaqbilal qiblati. Ya dados sampunipun dipun salataken mayit menika jenazah menika dipun kuburkan nggih wonten ing liang lahat. Yang lahat menika sedasipun sasampunipun kita napa membikin kuburan, okay. Kuburan utawi ingkang biasanya pun ukur pinten 1 meter kali 2 meter gitu biasanya pun. Nah, mungkin wonten ing bagian sisih bagian barat niku dipun lubangi kecil nggih, sing kembang napa mlebet jenazah menika. Nah, niku lahat menawi boten ngagem peti. Duka menawi darah mriki menawi nguburaken ngagem peti napa boten? Ngagem peti. Ngagem. Nggih darah kula nggih tasih ngagem peti. Tetapi sebagian boten ngagem, sebagian tergantung keluarganipun nggih, keluarganipun nyuwun berpundi naik boten ngagem nggih boten ngagem, nawi ngagem nggih ngagem peti utawi dipun kondisikan utawi dipun sesuaikan kalian kondisinipun. Menika menawi jenazah menika dipun kuburkan tanpa peti, mangke dipun damel lahat. Nggih, sasampunipun dipun kedhuk tanah menika nggih kotak menika, kemudian di sebelah barat nggih sisi barat menika mungkin dibikin lahatipun nggih dipun kedhok separuh ke arah dinding, kemudian ke arah bawah nggih ngoten. Kemudian mayat menika dipun masukkan ke dalam tiang lahat menika, kemudian ditutup kalian kayu papan, baru ditimbun kalian tanah. Nah menika berdasarkan riwayat Imam Muslim saking Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu annahu qala fi maradi mauti. Nggih, Sa'ad nangkes ngendika nalika nembe sakit, nembe gerah nggih. Gerah ingkang menghantarkan kepada kematian beliau. Al-haidu li lahdan. Nggih, beliau ngendika bikinkan untukku lahat, liang lahat nggih. Maksudipun nggih liang lahat ingkang alif bawa. Ansibu alayya labin nasoban. Kemudian setelah itu maka tatalah papan-papan untuk menutupi sebelum ditimbun kalian tanah kelawau. Kama sunia bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diberlakukan jenazah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ini menunjukkan bahwa Rasul menika dipun kuburaken boten ngagem peti. Boten ngagem peti. Langsung jenazahipun kanthi kain kafan menika kemudian ditaruh wonten ing lahat, terus nempel tanah secara langsung. Wa yusallu min qibali ra'sihi birifqin. Kemudian jenazah menika, mayat menika dipun dalaken saking keranda, saking arah kepalanipun kanthi lemah lembut, boten dipun paksa, tapi kenapa lemah lembut, khawatir napa mematahkan anggota tubuhipun, tulangipun, sebab jenazah menika menawi sampun berlalu beberapa jam tentunipun kaku, menawi dipun paksa menyebabkan bagian tulang-tulangipun apa retak, patah lan sakitipun niku mboten dipun parangaken. Niku berdasarkan riwayat Imam Abu Dawud dengan sanad ingkang sahih, anna Abdullah bin Yazid Al-Khatami as-sahabi, bahwasanya Abdullah bin Yazid Al-Khatami seorang sahabat, adkhala Harits al-qabra min qibali rijlil qabr. Beliau memasukkan Haris, ini seorang sahabat dipunlebetaken wonten ing kubur dari arah kaki. Nah, ini nedahaken apa? Tata cara memasukkan jenazah kepada liang lahat kula. Terus dipun lebetaken dari arah posisi kaki samangke mayit berada. Misalnya buat Bapak Ibu. Utara ini. Utara bingung lho. Ya tadi ya. Atas niki misalnya buat tiang liang kubur nih, tiang lahat, tiang kubur di atas. Mayit niki sunahipun. Terus nglebetaken mayit tumuju liang lahat menika mboten dari arah timur samping kemudian ke bawah mboten. Sesuai sunnah saking arah mriki selatan. Arah kaki kan di sini. Arah kaki mayit sama kaki pun di arah selatan. Pramila mlebet saking arah selatan dipun gotong, kemudian diturunkan perlahan, diturunkan dari kepalanya dulu turun. Kaki tasih berada posisi di atas. Dipun turunaken mangke di bawah sampun wonten tiyang ingkang nampani. Nampani kemudian perlahan-lahan dimasukkan dari arah kepala. Terus kepalanya rumiyin ingkang mlebet tiang lubang kubur menika mlebet perlahan sampai masuk semuanya. Nah, kemudian dipun letakkan wonten ing yang lahat yang sebelah barat kala lan diiringi ke arah kiblat. Nah, ini kok. Nah, dimasukkan, lanjut setelah dilebetaken dipun tutup kalian papan, kemudian ditimbun kalian tanah. Nah, ini kok. Terus sunnahipun dari arah selatan, utawi dari arah kaki, kalau arah kaki tergantung kiblatipun mengarah kemana. Menawi wonten negeri kita mengarah ke arah barat, terus posisi kuburanipun utara selatan. Terus ini dari arah selatan masuk sedikit demi sedikit dengan kepalanya, kemudian terakhir kaki pun. Nah, ini kok. Bukan dari sisi timuripun kemudian dimasukkan secara serentak ke samping, tetapi dari arah selatan. Nah, melalui kata-kata itu Bapak Ibu sedaya menawi kita perhatikan di mengenai daerah pulau mawon tasih dari arah samping timur. Sebab pakai peti, kadang-kadang pakai peti kedah sesarengan, lain boten mungkin glondot. Sebab ngagem napa? Ngagem tali. Ngagem tali. Menawi mungkin ingkang mlebet bagian kepala riyen mungkin napa? Jatuh melorot. Nah, kecuali menawi saking selatan kemudian tasih sejajar, boten bakal jatuh. Mungkin saged disiasati menawi ngagem peti. Nah, niku. Tetapi saya nyebut Bapak Ibu sedaya menawi pengkuburan mayat niku mboten ngagem. Saya ini pun sunnahipun, tetapi misalnya pun kok kondisi mboten memungkinkan, misalnya pun kondisi jasad, misalnya pun melalui kecelakaan kemudian hancur, misalnya pun bagian tubuhipun sampun nopo berantakan pun putus-putus, ini pun kondisi darurat maka tidak masalah ngagem peti. Utawi misalnya pun menawi daerah yang keluar menika, kenapa ngagem peti niku alasannya pun ajri Pak. Ajri turunaken napa kan wonten ing kuburan. Terus kemudian kebiasaan ngagem
ngagem peti menika. Nggih semoga niki hanya saja tidak sesuai dengan sunnah kemawon. Nggih. Hanya tidak sesuai dengan sunnah. Menawi sunnah pun ngagem langsung boten ngagem peti. Nah nika kembali kepada keluarga masing-masing. Terus pundi mau dirawat, mau diperlakukan seperti apa. Nggih. Nah nika. Wa yaqulu alladhi yulhiduhu kemudian wa yaqulu alladhi yulhiduhu kemudian tiyang ingkang mlebetaken jenazah menika tumuju pundi tiyang lahat menika maos bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus maos basmalah bismillah kanthi nyebat asma Allah wa ala dan berdasarkan millah Rasulillah agami Rasulillah syariat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Menika berdasarkan hadis riwayat Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi, hadis hasan, ya, saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza wada'a al-mayyit fil qabr. Nabi dahulu nalika meletakkan mayat dalam kuburan, beliau membaca bismillah wa ala sunnati Rasulillah. Nalika bismillah wa ala sunnati Rasulillah niki tiyang ingkang wonten ing ngandhap, wonten ing sajroning napa jegongan kala wau kuburan kala wau ingkang mlebetaken wonten ing liang lahat menika. Salajengipun wa yudja'u fil qabri ba'da an yu'ammika qamatan wa basṭatan. Terus jenazah menika dipun letakkan di dalam kuburan salibadipun apa kuburan menika dipun gali ingkang dalem menawi keterangan menika dipun gali ngantos napa nggih seorang laki-laki menika nyemplung kemudian tangan dipun angkat sampun boten ketinggal. Iki pun 2 meteran kira-kira nggih. 2 meteran standaripun nggih. Kirang langkung 2 meteran. Nggih, menawi niki standaripun menawi kita menggali kuburan, menawi kita sampun indrep kemudian ditambah tangan kita dipun angkat niku sampun standaripun. Menawi kepeketipun kok tanahipun susah, tanah ingkang berbatu keras menika, ingkang baku napa kita sampun indrep saking sampun boten ketinggal menawi napa kita berdiri. Nggih, yang laki-laki normal naik sedes normal ideal lah, boten terlalu tinggi, boten terlalu pendek. Berdiri sampun indrep niku sampun cekap. Saenipun napa ngantos kita angkat tangan kita berdiri niki sampun klelep sedaya. Niku standar standaripun. Yusattahul qabru wa la yubna alaihi wa la yujassas. Niku di antara ingkang kita perhatikan dalam daerah kuburan ini napa wa yusattah qabr. Qabr menika ndaipun dipun ratakan. Dipun ratakan bukan bermakna rata persis nggih. Rata misalipun iki daerah kuburan, kemudian boten bermakna rata mulus, boten gundukan boten. Tetap diberikan gundukan tapi tidak terlalu tinggi nggih. Wala yubna alaihi wala yujassas. Nggih napa? Lan bakunipun kuburan menika kedahipun boten dipun bangun. Nggih, boten dipun dirikan bangunan di atas kuburan. Lan boten yujassas. Yujassas nika dipun cor. Nggih, jatosipun dalam syariat kita agama kita menika melarang untuk napa membangun di atas kuburan. Nah nika jatosipun wonten laranganipun, tetapi nggih sampun membudaya dan merakyat napa kuburan di kalangan kita menika nggih dipun napa dirikan bangunan, bahkan rumiyin napa wonten kuncupipun, wonten rumah-rumahanipun ageng kathah. Tapi sakniki sebagian sampun dipun hilangkan, tinggal napa paling ingkang kicing-kicing nika. Nggih, menawi kicing, menawi boten terlalu tinggi, nggih kita tasih napa mewajari lan memaklumi nggih. Nika nggih tanda niki kuburan sepatus mangke boten dipun gali kecuali kok sampun napa misalipun dipun pindah kuburanipun nggih. Nah, misalipun nika berdasarkan riwayat Imam Muslim sebagai larangan nggih.
anna Ali bin Abi Thalib, bahwasanya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala li Abi Hayyat al-Asadi, beliau paling dawuh dumateng Abi Hayyat al-Asadi, alla ab'atsuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maukah engkau aku utus dengan apa yang Rasulullah pernah mengutusku? Terus apa? Ali bin Abi Thalib badhe paring dawuh dumateng salah seorang napa tabi'in ketika itu, Hayyat al-Asadi, kanthi napa ingkang Rasulullah pernah paring dawuh dumateng Abu Thalib ini, Ali bin Abi Thalib ini kok. Jadi apa? Beliau ketika alla tada timsalan illa tamastahu. Jangan kamu biarkan satu timsal. Timsal itu namanya berhala, satu gambar ingkang bernyawa utawi patung-patung, kecuali kamu hancurkan menika. Sebab niku zaman rumiyin dipun ibadahi Bapak Ibu nggih. Terus menawi wonten napa? Menawi wonten berhala atau sekian berhala niku arupi napa? Patung-patung menika. Pramila niku untuk menghindari untuk disembah. Nah, kemudian apa? Rasulullah paling dawuh supados menghancurkan patung-patung menika. Wala qabran musyrifan illa sawaitahu. Nah, jangan biarkan kuburan yang meninggi, yang terlalu meninggi, maka kecuali ratakan dalam artian bukan berarti rata mulus mboten, tapi nggih tasih diberikan tanda ini adalah kuburan. Ampun ngantos sebab nek mboten wonten tandhanipun maka bakal keinjak-injak kuburan niku. Padahal kita wonten larangan untuk menginjak kuburan. Menawi mboten wonten tanda nggih, mboten bakal mangertos niku wonten kuburan. Nggih, utawi mboten mangertos daerah niku wonten kuburan sementara dibangun masjid. Mboten angsal. Nggih, terus menawi kok wonten tanah, sebidang tanah, kemudian wonten kuburan, menawi kita badhe bangun masjid kedah dipun pindah rumiyin kuburan menika. Dipun gali, kemudian sisa-sisa napa nggih, tulang napa-napa yang tasih wonten kedah dipun pindah saking tempat saking tanah menika. Kemudian baru saged dipun bangun masjid. Menawi boten dipun pindah, nami dipun hilangkan jejak kuburanipun, batunipun lan apa dipun hilangkan kemudian dibangun masjid. Oke, menjadi masalah dalam masjid ini kok boten sah salatipun. Nggih, boten sah salatipun menika. Nah, apabila nika ugi pentingipun memberi tanda dalam kuburan. Terus bukan bermakna kemudian kedah rata boten. Tapi nggih wonten kuburanipun kemudian dikasih tanda, entah itu batu nisan utawi napa nggih batu memanjang tidak masalah, utawi menawi kicing nggih ampun ingkang tinggi-tinggi banget nggih ingkang rata kemawon sebagai tanda kemawon. Kan boten dipun bikin permanen, ampun permanen nggih. Sebab ada kalanya samangke menawi misalipun kok area pemakaman sampun penuh, niku bisa dialihkan makam niku. Saged dialihkan dipun pindah kuburanipun, kemudian apa? Dipun pindah tempat sanesipun utawi dipun satukan kalian sanesipun misalipun. Oke, berdasarkan riwayat Imam Muslim, okay. Saking Jabir radhiyallahu anhu, beliau ngendika sahabat beliau ngendika, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassas al-qabr, okay. Rasulullah melarang untuk yujassas, okay. Napa mengecor kuburan menika, okay. Wa an yuqad alaihi, kemudian dipun paringi pondasi, dipun larang. Wa an yubna alaihi, kemudian dibangun di atasnya. Nah, itu wonten larangan saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus nika di antara perkawis ingkang kita katosaken, nggih. Terus ampun berlebihan menawi memberikan tanda niki kuburan. Cukup sewajarnya saja niki sebagai tanda bahwasanya tanah nika wonten kuburanipun, supados boten dipun injak, boten berdiri di atas kuburan menika, boten didirikan sholat di atas kuburan menika. Kemudian dipun ngendikaken wala ba'sa bil bukai 'alal mayyit. Boten menapa nalika wonten sedherek kita seda kita menangis. Boten menapa menangis nggih, menangis boten menapa. Bahkan Rasulullah pun menangis nalika
putunipun sedo, nalika larenipun sedo Rasulullah pun menangis niku manusiawi. Nggih, niku boten angsal napa nauh nggih. Nggih menika min ghairi nauhin wala syakil jaid nggih. Nggih menika meratapi kan boten dipun keparengaken menangis kanthi jerit-jerit kemudian ditambah napa merobek-robek saku pakaianipun nggih menampar-nampar pipi nika di antara bentuk ratapan ingkang dipun alami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Wonten riwayat Imam Bukhari Imam Muslim dipun ngendikaken anna sallallahu alaihi wasallam baka ala waladi Ibrahim. Kita terus nalika putra beliau Ibrahim sedo Nabi napa menangis, sedih menangis. Ya niku manusiawi, Nabi mawon saged menangis. Kalau kita dipun tinggal sedo sederek kita, bapak kita, ibu kita misalnya kok mboten menangis nah niki napa kita dipun pertanyakan ya. Kemudian lima rawahu yajudu bi nafsihi wa qala innal aina tadma wal qalba yahzan. Beliau ngendika nalika putranipun Ibrahim menika sedo nggih innal aina tadma sak temene mata menika meneteskan air mata. Mata menika menangis niku wajar nggih. Wal qalba yahzan lan manah menika bersedih. Nah niku manusiawi nggih. Nek mboten sedih niku malaikat nggih. Wala naqulu illa ma yurda rabbuna. Dan sementara kami pun tidak mengatakan kecuali apa yang Allah ridhoi. Sebab napa kata-kataipun nalika dipun tinggal dipun tilar sedo tiyang ingkang dipun tresnani mata menangis hati sedih sementara yang keluar saking lisanipun hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah niku keumuman manusia ingkang lemah imanipun. Dia mengucapkan perkataan napa kemawon nggih ingkang boten dipun sementara Rasulullah niki bimbingan kagem umatipun meskipun kita sedih dipun tilar yang kita tresnani kedahipun apa menjaga ampun ngantos mengucapkan kata-kata utawi berbuat ingkang boten Allah ridhoi. Kita memang sedih tapi kedah napa wonten batasanipun menika. Nah, wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Rasul ngendika satemene kami nggih dengan berpisah denganmu wahai Ibrahim sungguh kami ini sedih. Rasulullah mengutarakan kami ini sedih ditinggal oleh putra kami yaitu Ibrahim. Rasul ini seorang Rasul ya, sedih nalika dipun tilar putranipun. Nah kita pun demikian. Ya, tapi napa kedah dipun jagi ampun ngantos keluar kata-kata atau perbuatan yang menunjukkan Allah boten ngridhoi perkawis menika. Ugi saking riwayat Imam Muslim, saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau ketika zara Nabi sallallahu alaihi wasallam kubur ummihi. Nabi nate mengunjungi menziarahi kuburan ibunipun. Wa baka man haulahu. Kemudian beliau menangis nalika napa ziarah kuburipun ibunipun. Napa kemudian beliau menangis lan seluruh sahabat yang mengantar beliau pun turut menangis. Nah, turut menangis ini pertanda napa sesuatu yang wajar. Menawi kita sekali waktu meneteskan air mata menangis mengingat napa tiyang ingkang kita tresnani sampun mendahului kita niku wajar. Tapi napa kedah wonten batasanipun. Nah, itu manusia bahkan Rasulullah pun mengalami hal itu. Nah, itu. Jika oke nedahaken napa ziarah kubur itu diperbolehkan. Memang dulu nanti dipun larang ziarah kubur menika. Nggih. Rasul nanti ngendika kuntu nahautukum an ziyaratil kubur. Dahulu kami pernah melarang kalian untuk ziarah kubur, tapi sekarang kunjungilah kuburan itu. Berziarahlah kepada kuburan itu. Sebab apa? Ziarah kubur sangat mengingatkan kematian, melembutkan hati. Nah ini kok tujuanipun, nggih. Salajengipun poin terakhir menika wa yu'azza ahluhu ila thalathati ayyamin min dafnihi. Kemudian apa? Bertakziah kepada keluarganipun selama 3 hari. Terus selama 3 hari napa menawi wonten tangga kita kok nembe kesripahan
wonten ingkang sedayanipun keluarganipun meninggal, kita dipun anjurakan bertakziah selama 3 hari, bukan sehari kemawon. Kadang-kadang kita napa hanya mengunjungi 1 hari kemawon, kemudian hari berikutnya mboten dipun katosaken. Padahal kita dipun dawuhaken supados napa selama 3 hari itu memperhatikan kondisi sedherek kita ingkang nembe kesripahan menika. Damelaken masakan, makanan, kemudian diantarkan niki supados napa untuk menghibur selama 3 hari. Sebab napa biasanya pun kesediaan menika bertahan sampai 3 hari. Setelah 3 hari mungkin sampun berkurang masa kesediaan menika. Nah, pramila selama 3 hari nanti kok wonten tangga kita sederek kita kesripahan dipun hibur selama 3 hari menika. Raketan napa ning betake napa nggih aqua utawi napa lah mie ayam 10 bungkus kangge keluarganipun utawi napa niku sampun menghibur sederek kita. Nggih. Tetapi sasampunipun 3 hari ampun dikunjungi malih. Sebab napa? Niku mangke malah bikin sedih, mengingatkan kembali. Setelah 3 hari ampun dikunjungi malih, biarkan berlalu. Nggih. Napa? Sebab niku malah justru mengingatkan kembali sehingga sedih kembali. Terus napa? 3 hari kemawon. Nah, ampun ngantos lebih dari 7 hari. Ini 7 hari, napa 3 hari. Sebab napa niku bisa membuatnya sedih berlarut-larut. Niki tuntunanipun syariat kita. Berdasarkan riwayat Imam Ibnu Najah saking Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau ngendika, "Ma min muslimin yu'azzi akhahu bi musibatin illa kasahullahu min hulalil karamah yaumil qiyamah." Niki keutamanipun, nggih. Tidak ada seorang muslim pun yang bertakziah dumateng sederekipun dengan musibah yang dia terima illa kasahullahu min hulal. Kecuali napa Allah bakal paringi pakaian saking pakaian kemuliaan pada hari kiamat sama kita. Ini luar biasa, keutamaannya luar biasa. Nggih, terus kita mengunjungi saudara kita dengan berkesripahan untuk menghibur, kita paringi seperti nopo makanan sak piturutipun, nggih. Mangke kita dipun paringi pakaian keutamaan, pakaian kemuliaan di hari kiamat sama kita, luar biasa. Nggih. Pada hari kiamat manusia pada umumnya mereka telanjang, mereka dalam kondisi nopo nggih mengenaskan. Nah, tiang-tiang yang beramal soleh sama nggih dalam kondisi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi naungan, dipun paringi pakaian yang memuliakannya lan sampai tujuh. Nah, ini keutamaan dari orang-orang yang beriman. Terakhir, wala yudfan Ibnani fi qabrin illa li hajah. Nggih. Lan boten menguburkan 2 jenazah, 2 mayit dalam satu liang kubur, dalam satu kuburan, nggih, kecuali untuk suatu keperluan. Misalnya pun dalam kondisi peperangan, misalnya pun peperangan ternyata korbanipun kathah sekian, misalnya pun, nggih. Dalam perang Uhud sekian hufadzul Quran sedo syahid dalam pertempuran itu, kemudian beliau menguburkan dalam satu lubang ketika itu, ya. Nah, itu diperbolehkan dalam kondisi diperlukan, ya. Menawi boten, ya, satu orang satu lubang kubur. Nah, menawi kok misalipun tenagane pun boten ngayahi lan tempatipun boten wonten 3 orang meninggal, nah niku diperbolehkan untuk dikubur dalam satu lubang. Lubangipun dipun besarkan, boten dipun tumpuk-tumpuk boten, tapi napa nggih dipun leti, ya, dipun jejer. Ya, ini berdasarkan riwayat Imam Bukhari, ya menika saking sahabat bin Abdullah nate ngendika anna Nabi SAW kana yajma'u rajulaini min qatla Uhud. Ya, Nabi nate mengumpulkan napa korban-korban di perang Uhud dalam satu kuburan. Nah, niku. Makaten jamaah rahimakumullah, pembahasan terakhir terkait kitab shalah. Nah, niku terkait jenazah menika pembahasan terakhir dalam bab menika. Salah ibu sama insyaallah wonten panggilan bagi datang kita mlebet pembahasan zakat. Nah, niku penting sangat. Makaten yang saya diperhatikan Pripun? Oh, ngoten. Pripun, Pak? Bahas korban ini mau pripun? Ada masalah? Oh, kan mendekati korban. Nggih, saged insyaallah mungkin dipun selegi korban iki mboten masalah. Nggih.
Nggih. Nah. Nggih insyaallah. Biasa tadi pun kita tutup nek wonten pitakenan saking para jamaah dipun semangkaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada dua pertanyaan Ustaz mengenai sholat Jumat. Yang pertama, apa keutamaan khutbah sholat Jumat? Itu untuk pertanyaan kedua nanti setelah saya mendengarkan keutamaannya dulu. Mendengarkan khutbah Jumat ini kok hukumnya wajib. Jelas nih kalau pun ketika kita mendengarkan khutbah Jumat ini terpenuhi atau sempurnalah pahala ingkang dipun pahala salat Jumat menika. Nggih. Sebab menawi tiyang menika dalam khutbah Jumat kemudian tidak ini mawon jenenge berkata satu kata mawon dalam satu dan khutbah menika niku sampun menghilangkan pahalanipun. Nggih. Maka takutlah berbuat sia-sia dalam perkara menika. Mila sebab menika suatu kewajiban dalam sholat Jumat. Mila niku keutamaanipun menyempurnakan pahala sholat Jumat niku sendiri. Pertanyaan kedua Ustaz, apabila kita terpaksa datang tetapi khutbah Jumat sudah dimulai, apakah kita tetap disunahkan untuk sholat tahiyatul masjid? Apa kita langsung mendengarkan, lebih utama mendengarkan khutbah itu Ustaz? Menawi kita terlambat karena uzur tertentu, kemudian kita mlebet sampun imam sampun khatib sampun naik ke mimbar, kita sholat 2 rakaat rumiyin. Sholat tahiyatul masjid sebab rumiyin zaman Nabi wonten seorang sahabat mlebet masjid, Nabi sampun khutbah. Kemudian sahabat ini kan langsung lenggah, bukan sholat. Nabi paling dahulu berdiri kerjakan sholat 2 rakaat. Nah kemudian sahabat ini kan lebih tindakan sholat 2 rakaat rumiyin lebih lenggah. Nah Nabi kita terlambat, ya ampun lenggah langsung tapi sholat 2 rakaat rumiyin. Niku ketika waktu pun cekap, saya pun pak diperkirakan kalau kasih jangu, ya kita sholat ini menawi boten sampun misalnya pun khotib sampun mau doa khutbah kedua mungkin enggak mau langsung sholat Jumat mau menawi boten cekap ya Allah. Selama masih khutbah pertama itu masih cukup? Iya masih cukup, masih cekap ya. Makasih Ustaz. Iya. Saya sebut wonten cekap ya. Kemudian jamaah rahimahullah wonten faedah dan ilmu yang kita pendat kita cekapaken selamat kita lanjutkan waktu yang datang. Hotel kula kembalikan kepada